Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah meninggal dunia. Nama Bapak Fulan bin Abdullah. Alamat: saben dina ing donya iki mesti ana wong sing mati. Sakwalike bendinane ing donya iki uga ana bayi sing lair. Ana sing lunga, ana sing teka. Ana sing teka lan ana sing lunga. Awake dhewe mesti wis sering krungu lan ngucapno ukara innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ning pernah gak awakmu mikir sedelo? Saka ngendi asalmu? Lapo kok saiki ana ning kene? Lan menyang ngendi besok awake dhewe mulih? Ing video iki aku arep ngejak awakmu sinau bareng babagan falsafah Jawa sing diarani sangkan paraning dumadi. Urma kaki padha dipun eling ing pitutur ing sira uga satriya arane kudu anteng jatmika ing budi ruruh sarta asih samubarangipun. Iku mau tembang mijil. Penelusurane awake dhewe tak wiwiti saka kene. Mijil kuwi artine metu utawa lair. Kabeh menungso ing donya iki dilairno saka ibune dhewe-dhewe. Sadurunge lair ing alam donya, bayi kuwi mau dikandhut sajroning wektu udakara 9 sasi 10 dina. Sadurunge diparingi roh, bayi iki disebut embrio. Embrio iso dadi merga ana andile bapak sing maringi sel sperma marang ibu. Nek secara ilmu biologi, asal usule awake dhewe ya saka proses reproduksi iki. Nanging apa bener sing nyiptakno awake dhewe kuwi bapak lan ibu? Lah bapak lan ibu iki asale saka sapa? Yen dirunut mendhuwur, ketemu asale yaiku saka simbah. Simbah saka buyut. Lah mbah buyut saka sapa? Saka Mbah Canggah. Mbah Canggah saka Mbah Wareng. Mbah Wareng saka Mbah Udek-udek. Mbah Udek-udek saka Mbah Gantung Siwur, Mbah Gantung Siwur saka Mbah Krupak Sente, Mbah Krupak Sente saka Mbah Debok Bosok, Mbah Debok Bosok saka Mbah Galih Asem, Mbah Galih Asem saka Mbah Krupak Waton, Mbah Krupak Waton saka Mbah Cendeng, Mbah Cendeng saka Mbah Giyeng, Mbah Giyeng saka Mbah Cumpleng, Mbah Cumpleng saka Mbah Ampleng, Mbah Ampleng saka Mbah Menyaman, Mbah Menyaman saka Mbah Menyo-menyo, lan Mbah Menyo-menyo saka Mbah Trah Tumerah. Sabanjure wis ora ana jenenge maneh. Budaya Jawa sing adiluhung iki mung iso menehi jeneng nganti moyang kaping 18. Senajan iki wis apik tinimbang budaya luar sing mung tekan grandfather utawa grandmother tok, ning iki durung iso jawab asal usule awake dhewe. Durung cukup yen dienggo nglacak sangkan paraning dumadi. Nah, nek tak runut mendhuwur terus mestine butuh akeh silsilah lan akhire ya tetep tekan menungso pisanan. Yaiku sing awake dhewe umume percaya aran Bapak Adam lan Ibu Hawa. Tekan kene pembahasan asal-usul menungso iki rada mulai abot. Kenapa kok rada abot? Merga babagan sapa menungso pisanan sing urip ning alam donya iki isih dadi bantah-bantahan antarane ilmu pengetahuan lan ilmu agama. Ilmu pengetahuan umum nyebutno yen awake dhewe iki keturunan menungso purba, manusia purba. Dene ilmu agama nyebutno yen awake dhewe iki keturunan Nabi Adam. Dadi nek awakmu lagi sibuk utawa ora sela, ora usah kesusu nyimpulno utawa komentar dhisik, lanjutno meneh mengko nek pas sela ben awakmu ora salah tampa. Agama sing tak maksud mau yaiku agama samawi, merga ing agama liya uga ana sing duwe kepercayaan liya. Jenenge ora Nabi Adam lan sejarahe dudu menungso siji-sijine. Senajan siji lan liyane antar agama kuwi mau nyebutke jeneng lan sejarah sing beda, ning rata-rata kabeh agama ngakoni yen awake dhewe iki dudu hasil saka evolusi. Awake dhewe iki turunane spesies khusus sing jenenge menungso.
Yen awakmu tak takoni, sejatine awakmu iki keturunane menungso apa kethek? Umume mesti jawab yen keturunan menungso. Ana masalah harga diri ning kono. Nanging pas sekolah, utamane ing pelajaran biologi lan sejarah, awake dhewe sinau teori evolusi lan uga ora iso nyangkal yen menungso purba sing bentuke mirip kethek kuwi, menungso mirip sing fosile akeh ditemokno kuwi pancen pernah ana, bukti fisike ana, lan mutasi genetik kuwi uga nyata. Nah, masalah iki sempat nate ngganggu pikiranku lan uga dadi pitakonan anakku saiki. Akhire gelem ora gelem aku kudu nelusur ben akidahku iso ketata ning uga tanpa ngurangi logika sing bener. Pembahasan babagan asal-usul menungso iki multidimensi, ora iso ucul saka masalah agama, ning uga ora iso ngilangi ilmu pengetahuan sing ana. Dadi ora cukup nek dibahas nganggo dalil tok. Semono uga yen mung nganggo sense tok ya ora bakal kuat nemu jawaban sing sejati. Albert Einstein, salah siji wong paling pinter sak donya kuwi pernah ngomong, "Science without religion is lame. Religion without science is blind." Sing tegese ilmu pengetahuan tanpa agama kuwi pincang. Dene agama tanpa ilmu pengetahuan kuwi wuta. Mula agama lan ilmu pengetahuan ora iso dipisah. Tembung-tembung ning kitab suci kuwi ayat kauliyah. Dene bukti-bukti saka ilmu pengetahuan kuwi ayat kauniyah. Ning video sadurunge sing judule asal-usul dinosaurus, aku nate menehi gambaran yen spesies ing donya iki maune ora ana. Bumi iki maune kosong. Para ilmuwan nyebutake yen bumi kuwi mulai ana diperkirakno udakara 4,5 miliar tahun kepungkur. Banjur alon-alon nembe ana sing wiwit thukul. Tanduran wiwit ngalami fotosintesis udakara 4 miliar tahun kepungkur. Mikroorganisme eukariotik mulai ana 2 miliar tahun kepungkur. Kewan mulai ana sekitar 500 yuta tahun kepungkur. Sadurunge ana menungso sing urip lan dadi penguasa alam donya pisanan yaiku kewan-kewan gedhe sing kuat kayata dinosaurus lan sapanunggalane kuwi mau. Merga ana asteroid sing nubruk bumi, kewan-kewan sing mbebayani dadi punah lan peradaban ing bumi banjur ganti dikuasani menungso sing duwe akal. Bukti anane wujud menungso ning donya iki diwiwiti saka penemuan fosil ning pirang-pirang tlatah ing Afrika. Sakwise diteliti ning lab nganggo teknik radioisotop, iso dingerteni yen umure fosil iki sekitar 2 yuta tahun kepungkur. Nanging fosil iki bentuke beda karo menungso sing saiki, tengkorake beda. Para peneliti jenengi makhluk iki aran Homo habilis, Homo erectus lan sapinunggalane. Dene fosil sing bentuke mirip karo tengkorak menungso sing saiki diperkirakno mulai ana 300.000 tahun kepungkur. Dijenakno Homo sapiens. Saka penemuan-penemuan kuwi, bentuk menungso ngalami pangowan wujud. Saka kuwi banjur muncul hipotesis yen wujude menungso saiki iki ora ajeg. Hipotesis iki banjur dadi teori sing disebut teori evolusi. Nalika Charles Darwin nerbitno buku sing judule On the Origin of Species ing taun 1859. Darwin dhewe ora tau nyebutno kanthi vulgar yen menungso kuwi asale saka kethek. Nanging ing teorine dheweke nyebutno yen kabeh makhluk sing urip kuwi ngalami perubahan sithik mbaka sithik sajroning wektu sing dawa kanggo iso bertahan saka seleksi alam. Teori iki iso diringkes dadi ukara sing sederhana, yaiku survival of the fittest. Tegese sapa sing iso adaptasi, kuwi sing iso bertahan. Lah populasi sing iso bertahan kuwi mau banjur duwe keturunan sing akeh, sing variasine beda-beda. Nyetel dhewe karo kondisi panggonan uripe. Wektune ora cekak nanging iso atusan ewu taun. Kuwi teorine Darwin. Contone kayata jerapah sing dipercaya mbiyen kuwi gulune cendhek. Nanging merga uripe ning tlatah sing wit-witane dhuwur, mula dhek adaptasi nganti gulune dadi dawa. Conto liyane yaiku manuk finch sing ning Kepulauan Galapagos.
Merga tlatah anggone urip beda-beda, mula jenise dadi beda-beda. Senajan asale sak genus karo manuk pipit, ning cucuke ngalami modifikasi tergantung saka panganan sing ana ning papan uripe. Merga teori Darwin iki klop karo penemuan fosil menungsa purba sing bentuke ngalami modifikasi, banjur teori evolusi Darwin dadi populer lan akeh sing nyambungake yen moyange menungsa kuwi ya saka keluarga primata utawa keluarga kethek. Yen ing wiwitan mau disebutake yen bumi iki maune kosong, banjur saka ngendi asal usul kabeh makhluk sing ana ning dhuwur ngalam donya iki? Nah, iki ora menungso tok, ning kabeh makhluk iki asale saka apa lan saka ngendi? Babagan saka apa lan saka ngendi asale urip iki pernah ana sing mikirno sadurunge. Dadi ora sampean karo aku tok. Yaiku sawijining filsuf saka Yunani sing jenenge Aristoteles sing urip ing taun 300 sadurunge Masehi. Dheweke duwe pinemu yen makhluk kuwi asale saka benda mati. Cacing kuwi asale saka lemah, iwak kuwi saka banyu, lan set utawa sidat kuwi saka daging basa. Teori iki diarani teori abiogenesis. Nanging teori iki banjur ana sing bantah kanthi ilmiah ing abad 17. Sing bantah jenenge Francesco Redi. Redi nyebutake yen teori abiogenesis Aristoteles iki dianggep ora masuk akal. Kanggo mbuktekake pinemune, dheweke nglakoni sawijining eksperimen, yaiku lewat toples sing diisi daging, ing ngendi sing siji ditutupi rapet, dene sijine dimbarno kebuka. Saka kene Redi iso mbuktekno yen asale set utawa sidat kuwi dudu saka daging, nanging saka laler sing ngendhog ning kono. Dadi sing ditutupi kuwi mau tetep dadi daging, lan sing ora ditutupi ana sete. Dadi makhluk hidup kuwi asale ya saka makhluk hidup. Teori iki dijenengi teori biogenesis. Aku dhewe nek saiki ya sepakat nek makhluk hidup kuwi asale ya saka makhluk hidup, kewan turunane kewan, tanduran turunane tanduran, lan menungso turunane menungso. Ning nek makhluk hidup saka makhluk hidup, lah makhluk hidup pisanan kuwi asale saka ngendi? Tekan bahasan iki ilmu pengetahuan umum durung ana sing iso jawab. Neng tibake pitakonan iki jane wis kejawab ing abad 14. Ana ilmuwan sing ora populer saka Tunisia duwe pinemu sing paling masuk akal. Jeneng ilmuwan kuwi mau Ibnu Khaldun. Dadi periode gesange kira-kira meh bareng karo jaman Wali Songo wiwitan. Buku-buku karya ilmu Khaldun iki wis arang ditemokno. Ning nek awakmu gelem usaha sithik, ning Google Book isih didol versi online. Sing judule Al-Muqaddimah, versi terjemahan. Nek versi sing basa Arab menawa ning pondok-pondok pesantren isih akeh. Alhamdulillah aku ana rejeki kanggo tuku lan nyinaoni isine. Ning buku iki Ibnu Khaldun iso jelasno kanthi apik antara sains, filsafat lan ilmu agama. Sayange pinemune ora akeh sing iso nerusno, merga pancen nganggo perspektif multidimensi. Salah siji penerusé yaiku malah Darwin sing terkenal karo teori evolusine iku mau. Merga nek ditelusur Darwin dhewe iki uga duwe dasar teologi sing kuat. Merga Darwin nalika enom kuwi dididik saka keluarga Kristen sing taat. Ibnu Khaldun urip ing abad 15, dene Darwin iki urip ing abad 19. Mula nek dirunut saka kitab Al-Muqaddimah iki pencetus ide teori evolusi pisanan sebenarnya dudu Darwin, nanging malah Ibnu Khaldun. Kok iso ilmuwan muslim tapi percaya teori evolusi? Sabar, lanjutno sik. Ing buku Al-Muqaddimah kaca 146, Ibnu Khaldun nulis. Ning kono ketulis bahasa Indonesia, ning iki tak basakno Jawa. Delok wae babagan penciptaan. Ing ngendi iki dimulai saka bahan-bahan mineral, tanduran-tanduran lan kewan-kewan sing digawe kanthi tataran ingkang endah. Saka mineral ketemu dadi tanduran, saka tanduran suket nyambung dadi kurma lan anggur, banjur ketemu maneh karo keong lan kerang. Tegese ukara ketemu utawa nyambung sajroning makhluk-makhluk kuwi minangka pungkasan saka jenis makhluk sing asale aneh lan dadi awal saka jenis makhluk liyane. Jagat kewan kuwi amba lan macem-macem jenise. Lan kanthi cara bertahap pungkasane dadi menungsa sing duwe pikiran.
Sadurunge menungsa kuwi kewan sing duwe kemampuan indra lan pemahaman, nanging durung sampurna kaya menungsa saiki. Banjur ning alam donya iki kanthi bedan sing ana, awake dhewe nemu bukti ing mburi materi ana babagan sing sifate roh. Ing ngendi kabeh iki ana sing ngobahno lan maringi pemahaman. Kuwi tulisane Ibnu Khaldun. Dadi Ibnu Khaldun duwe perspektif yen evolusi kuwi nyata, ning uga percaya yen kabeh makhluk kuwi ana sing nyiptakno, yaiku Gusti Allah. Lan obahe menungsa ning donya iki dituntun dening pangeran lewat malaikat. Dadi pinemu Aristoteles sing nyebutno yen barang urip kuwi asale saka barang mati, sebenarnya ora salah ning durung sampurna, durung titik, durung pol. Lan terus banjur dijelasno kanthi apik dening Ibnu Khaldun lewat penjelasan babagan roh. Quran jelasno yen menungsa kuwi digawe saka lemah. Nah iki padha karo Aristoteles kan. Ing ngendi sadurunge Nabi Adam diutus manggon ning bumi, wis ana makhluk liyane ing donya iki. Quran ora jelasno detail babagan proses sakwise lemah lan sadurunge mudune roh. Yen diumpamakno penciptaan saka lemah kuwi A lan proses mudune roh kuwi Z, Quran kuwi mung nyebutno A lan Z. Dadi antara A karo Z ora diterangno. Iki minangka clue saka Gusti Allah ing ngendi antarane A nganti Z iki dadi tugase menungsa kanggo goleki apa sing sakbenere kedadean. Tugasku lan tugasmu. Mula tak gawe video iki karena iki tugas. Perintah kanggo mikir lan gatekno kedadian sing ana ning alam donya iki. Iki dibulan baleni ning Quran. Al-Quran kuwi petunjuk saka pangeran kanggo awake dhewe memayu hayuning bawana sing uga diarani ayat kauliyah. Dene ilmu pengetahuan lan kedadian ing alam donya kuwi diarani ayat kauniyah. Kunci ing diskusi iki sebenarnya ana ing babagan ing jaba materi. Ing ngendi jasad kuwi materi, dene roh kuwi sak njabane materi. Nah, awake dhewe iso dadi kaya ngene iki merga ana sawijining unsur liyane yaiku roh. Jasad tanpa roh gak iso obah. Dadi nganti tekan kene aku iso maknai yen Nabi Adam kuwi ora mung ing pangerten jasad tok nanging uga roh. Dadi aku nafsirke saka apa sing ditulis Ibnu Khaldun iki, teori evolusi kuwi iki minangka proses A nganti Z. Nembe roh kuwi disebul ning jasad lan dadi wujud menungso pisanan. Menungso iki ning kitab Al-Qur'an, Injil, Taurat lan Zabur disebut Nabi Adam. Dadi mudune Nabi Adam saka swarga ning donya iki iso dimaknai mudune roh. Dene jasate wis ana ning bumi. Lah makhluk purba sadurunge Nabi Adam kuwi apa ora duwe roh? Makhluk kuwi duwe nyawa kaya kewan liyane ning ora duwe roh lan akal. Mula makhluk sadurunge Nabi Adam padha karo makhluk urip liyane sing ora perlu nanggung jawabno perbuatane mengko ning akhirat. Ewadene kucing, kethek, mawar, anggrek, wit pelem lan sapinunggalane. Iya nek cara tengano kan ancen ana, khayawan iku ancen loro. Khayawan natik karo ghairu natik. Sing iso ngomong karo sing ora iso ngomong. Padha-padha duwe akal ning padha-padha duwe nepsu tapi akale ora berfungsi. Ngertine ya ngene kok mangan, minum, apor bojone kan kewan. Jenis kewan sing ghairu natik. Lah nek kula sampean kan ya seneng awor bojo, seneng mangan, ngono. Nek kan seneng liyane. Kan ora ana sapi seneng mong Indomaret kan rene. Nah, rohe awake dhewe iki sebenarnya uga wis ana bareng rohe Nabi Adam. Wis diciptakno dening Gusti Allah saka sulbine Nabi Adam. Kuwi ana ning Quran. Nanging ora langsung kabeh didadekno menungso. Lagi didunke ning donya nunggu giliran sawise Nabi Adam wis duwe anak turun. Nah, sawise anak turune akeh, roh kuwi mau didhawuhi mudhun siji-siji ning alam donya. Nek Nabi Adam langsung dadi menungso dewasa, nek awake dhewe ya mulai saka bayi, mulai saka janin lahir lewat menungso liyane, lewat bapak lan ibu. Lan awake dhewe ora iso milih lahir saka anake sapa. Nah, sadurunge lahir awake dhewe iki uga wis diutus syahadat karo Gusti Allah. Penjelasane kaya sing dijelasno Kiai Muhtar Amin iki. Ngalam arwah, terus alam misal, alam ajsam, terus langit ngalam insan kamil. Lah, nong alam arwah itu nong alam perjanjian, alam musyahadah. Dan langit nong alam misal itu berarti wis masuk nang gone gua garbane ibune. Nggih. Lah alam ajsam wis dadi wong terus tumurun nang donya nata ngibadahe langit dadi insan kamil. Cara udara niku. Nggih.
nganti pemahaman nang kono iku mau syahadat tidak hanya asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Itu kan syahadataini, syahadat loro, penyaksian kepada Allah dan Kanjeng Nabi Muhammad utusan Allah. Di lain itu ada syahadat yang lain. Alastu birobikum iku omah. Iku nalih ngono ngalam roh kan didamel iku durung sampean urung iso ngucap asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur. Alastu birobikum. Apa kowe ora percaya nek aku pangeran? Percaya. Lah nang kono kalu ngucap para roh sing madhep nang ngersane Allah sing krungu dawuh Allah Ta'ala do jawab qalu bala sahid. Nggih kula nekseni nggih jenengan niku pangeran. Durung ana jawaban Muhammadur Rasulullah. Tapi sakwise lahir lali. Ya iya lali. Gondeli iku mau wis lali. Gondeli sing dimaksud Mbah Min iki yaiku gondeli nafsu. Utawa nek ning piwulang Imam Ghazali diarani nafs. Masalah nafs iki sing iso marai menungso dadi lali karo syahadate nalika ing alam roh. Ing falsafah Jawa iki ana ing babagan sedulur papat 5 pancer sing uga diwulangake dening Sunan Kalijaga. Insyaallah yen diparingi seger kewarasan awake dhewe iso ketemu maneh ing video candhake sing isih ana gandeng cenenge karo topik sangkan paraning dumadi. Yaiku mangerteni sedulur papat 5 pancer ben awake dhewe ora mung weruh saka ngendi asale ning uga iso pancer lan ora kesasar nalika balik ning omah asale awake dhewe mbiyen yaiku ning swarga. Matur nuwun wis gelem mirsani. Assalamualaikum.